wayah dohat macam setan senadyan to jejering pawestri nanging tandang solaing juwit tanpa itu kaya sipating jalan inggih Kanjeng Rama panjenengan sedaya kala wawah dadosaken bombong pirawaning raos nanging kula ugi watosaken bab menika watosaken kayuwanan menika Kanjeng Rama melang-melang bab perkara mbok menawa kudune rasamu kosok aling Sri Tanjung jering wanut yo kang kanthi kadikdayan bisa anjejogo kabeh badhe dewi Kanjeng Rama sakiat-kiatipun wanita boten saged kuwal saking kodratipun nanging kodrating wanita menika betahaken dipun tresnani Kanjeng Rama kene jeneng slogatur kang kaya mangkene mila Gusti nitahaken wanita menika cinita saking iganipun tiyang kakung boten saking balunging pustaka ingkang saged ngungkuli tiyang kakung lan ugi boten saking balunging suku ingkang pantes dipun asuraken nanging wanita kedadosan saking balung iganipun tiyang kakung ingkang mapan wonten ing dodo celak kaliyan asta kagem ngrengkuh lan ugi raket kaliyan mapanipun wonten ing jejantunging ati keparenga kula semono atur ingkang matur ing wayah Salepati Agung Samudra Pangaksami Kanjeng Eyang dalah kanjeng titaing Gusti menika kejawi kodrat wanita kula ugi kinodrat ka Gusti minangka jejering jalmi jalmi menika boten kapilah antawisipun kakung menapa putri ingkang bentenaken menika namung darmaning gesang hestining manah kula menika inggih namung kepengin babar kautaman aksapadaning dumadi awet menapa awet utama utamaning titah menika menawi gesangipun saged migunani tumrap sabada menika kanjeng Anjrah ingkang puspita aru kasliring samilana
maneh kene ya ora ono dene wayahku kang kepasan turung pupuk lempyang duweni pangangan kang kaya mangkon Kanjeng iki nadyan kados pundi kula menika maksih tedhak turunipun satriya Pandhawa rah ingkang lumampah wonten angga kula menika inggih rahing satriya ingkang tansah mbabar dharma nadyan to kula jejering wanita ananging kula menika madhet dados prajurit hestining manah inggih kepengin ngudhanakaken pejah gesang kula kagem kajayaning praja Ngastina minangka bekti kula dumateng para pemuda Pandhawa pramila Kanjeng Eyang dalah Kanjeng Ibu keparenga kula nyuwun pamit badhe suwita wonten praja Ngastina Opo limbang-limbang kanthi permati setiamu ono ngene inggih Kanjeng Eyang sampun dados kolonging sedya kula Kanjeng Rama iki kula mboten negakaken menawi paringilah wonten ing Sri Tanjung awit badhe tumuju wonten ing Ngastina Kanjeng Rama mangertyoning sedyane putramu ngono laku tomo cunake laku utama kepara jeneng sira kudune ngelilan mbok menawa kanthi cara iki samengko putramu bisa nemokake kadhewasan jagat disitan namung pangestu paduka Kanjeng Ibu saha Kanjeng Eyang ingkang kula suwun mugi andadosaken jejimat pengayoman tumrap Sri Tanjung Kanjeng Ibu yen Sri Tanjung kaputo rasanipun wis dadi krikating setyam Ibu ngestoni semengko Duga-duga tiga ngati-ati ojo kongsi keriko Nggih ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu semengko kene ya mesine mangestoni jeneng sira sami nanging laku nganti tumeka tapel wates samengko kadherake para prajurit putri niki dateng sentiku tak semput mantra muga kasempatan apa kae dadi setiamu Sri Tanjung
Pati. Kados pundi Rakyana Pati. Aku pengen mangerteni kepiye kajuaraning tapel wates kene. Apa ono pawongan kang nyubriyani lumebu ana ing papan kene, menawi kula pas padhaaken wonten ing tapel wates menika boten wonten salah sawijining pawongan ingkang nyubriyani. Mbok menawi to sawanci-wanci mangke wonten pawongan ingkang sanes pawongan dipun paduka kula kaliyan para kanca menika badhe gebuk perang. Ayo Agus aja nganti gawe kunjinane Prabu Haji Barayo. Nggih, punika wis nangkal. Pangerti yo. Nggih, kados. Waktu dina iki Sang Prabu kodeng rasane. Kodeng babagan menapa menika Rakyana Pati? Satene Sang Prabu kepengin males hukum setane kang Rama Dewaji. Swagi Prabu Arimoji. Lajeng sinten ingkang sampun kumawani merjaya Sang Pati. Sing percaya nolaliyo satriana ing Ngastina ya Werkudara panenggake Pandhawa. Kowe lagawas Pangerumiyin. Kepiye sore? Gusti Pati, Sore loro. menawi to Prabu Haji Barang menika sampun mangertosi sinten ingkang sampun merjaya. Lajeng kenging napa Prabu Haji Barang menika boten merjaya pribadi. Lho. Kowe kepiye? Cancane mudeng apa ora? Liripun kados pundi? Ora kabeh. nggih. Pripun? Oh. Jeneng sira kabeh ora eling. Sopo Werkudara panenggak Pandhawa apa ora eling? Ana perang gedhe kang sinebut Bratayuda langing para Pandhawa kang cacah 5 kalawan Kurawa kang cacah 100 dimenangke so. Nuraliya Pandhawa sing dadi panenggake sapa? Nyoto yen to satriya kang duweni sekti mandra kuno pilih tanding yen to mungsuh kalawan Prabu Haji Barang waktu. Aku menus melang apa ya Prabu Haji Barang iso nandingi kritaning Werkudara. Bokno kuwi kang dadi kodenge mangerti wae. Mula wektu dina iki aja gawe kuciwane sinuwun Prabu Haji Barang. Cacamun Namun sing ngangestaken kaya yati hati-hati. Kekopak awing orang itu metot paduning lati Ya. Yen tak waspadake ana wanita wayu. Wah, irit para prajurit. Kena tak takoni sapa? Bocah ayu. Yen tampuk lawan aku. Putri saka Sumrupas, Sri Tanjung kang dadi wewangi. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Iya, jenenge wae ayu kaya pasuryan. Oh. Ayu tenan lho. Iya. Sri Tanjung. Iya kepiye? Dene wong nganti lumebu ning papan kene. Arep kumuja ning endi? Para enggal matura. Apakah dadi setiaku jeneng sira kabeh? Ora perlu mangerteni. Gosek to. Iki ayu-ayu kok gawat Ditakoni
seneng apik-apik. Bapak aku bakal mawon saka papan kene. Terus tak jaluk kowe kabeh sumingkir ana ing papan kene. sing pajaga ki kene lho golek dalan liya Nggak ngerti ya si Tanjung kini kalebu pemanggonku mula bali yo. Aku ora bakal bali. Aku bakal mawon papan kene. Tak jaluk sepisan maneh jeneng sira sumingkir ana ing papan kene. mriko wangkal Kemane mbak? Ayo, nek kon bali yo. Wah, Rugi. mbok menawi menika radi jarak sekedhik. Wani tenan. Ngene yo si Tanjung yo. Bakal bisa lumaku ning tak jaluk nglereno sawetara ora sah kemrung sung. Ora sudi. gitu Ora bakal ya, ora bakal kekurangan ana ning kene. Kabeh lak wis cemepak kok. sampun Iso goleren papan panggonan. wonten iso mantep Ora sah kakean guna. Sepisan meneh sumingkir saka papan kene. Yen ta ora sumingkir, prajurit wanita nanti kono prajurit. ana jejering wanita kang solas-lagane ngungkuli macan luwe sapa Sri Tanjung kang dadi wewangiku. Tanjung duwe karep apa kowe ning papan iki Bakal tumuju ana ing Praja Ngastina Pati Sudarmaku. Pati Sudarmamu ning Praja Ngastina Sudarmamu sapa Satriya saka sawo jajar Raden Nakula kang dadi Sudarmaku. kowe putrane Raden Nakula Ya pancen kepara nyata. walah talah
Mintaksama kula pun Prabu Parikesit nata wonten Ngastina kula menika tasih trahipun kadang para pendha Dados paduka Prabu Parikesit. isih Pados sinunggung. Renang bukinang petompet dosang retnaning bawana prajurit setan kabeh piye karepmu atus pundi yen to paprangan karo bawongan yo nonton dhisik kudu mangerteni dhisik wis apa aja waton bras wae oh iki aku sik lho kowe kae Menika sore rono menika sore rono. Menika. Aku mulak wis Sing ngomong. cocok kowe mesti menika sore rono. Neo tak rungokno yen to tumandang kudu ngerti nganti sak ngerti-ngertine dhisik lo sampun mangertosi lho ngerti apa menika mungsa sing kandha sapa wis tak kula ingkang jejaki lho kasunyatane kuwi bibekku ngerti ra Trondolo Prabu Parikesit. Sampun. Malah kepara kula menika nyuwun agunging saputra pamek sami menawi ta boten mangertosi dumateng paduka ingkang sinunggung. Yo kudune aku sing mintaksama Iki sampun sinunggung boten dados punapa sinunggung. ngaten bibi badhe tumuju wonten Ngastina ngaten Niki. wah Niki Sinuwun Prabu Parikesit. Parikesit lambemu Parikesit ya. mbok kira sikilku wis cacat Pun, ingkang pandegani menika Parikesit. sing ngajari kowe mesti kalau sampun bisi piye sampun bisi ngandani Parikesit ngono nggih menika boten sore kamu kaya keset ngerti ra keset iya kaya keset meneng pas aku njaluk pangapura iki para prajurit kuwi ngurang tata kabeh Niki sinunggung. nanging ngene kowe iki meneng sik wah menawi to bibi tumuju ana ing Ngastina wah bebayani Liripun kados pundi sinunggung. aduh Praja Ngastina wis kabedah ra yo ngono kok sampun risak dipun bedah Jagat Dewa Bathara. sing bedah sapa lah sinten lho sapa kowe iki ngaku sapa kang bedah Prabu Aji Barang ngono Prabu Aji Barang saking gua sembuhan gua siluman
Dados ing wekdal sakmenika praja Ngastina menika sampun kabedah dening Prabu Aji Barang. Barang ini murni toto tenang. Semoga kula dherekaken rebat langsung. Kusi. Mangke sabar iye. Menika perkara sing gantos lesi. Iye. Kula ngantos kedlarang-dlarang nganti tekan papan mriki awit menapa Prabu Aji Barang kasektene Timon ora ana sing nandingi matane mentolo apa meneh manudya wah Aji Barang Aji Barang menika matane mentolo wedhus kowe rada sempel ngeten nggih wasipun gilani wah pateni Aji Barang wah menika lan malih nggadahi senopati akul-akul wah cacahe pira 5.500 wah 5.500 ning sing teka mung 5 enten Sasi Kirana Danurwendra 9-9 10-10 11-11 wah kata apa Kula aturi paduka sareng langkung niki. Paduka mboten sisu wasumelang. wah Pasrahaken dumateng kula sinungkul. Kula menika lumampah sampun kinantenan aji saha pusaka sinungkul. walah sampun kinantenan pusaka lan aji lajeng wujudipun menapa Ingkang angka sepisan menika awujud cupu. Ingkang isinipun tirta panguripan. Dayanipun saged nggesangaken tiyang ingkang pralaya sakderengipun mesti sinungkul. Gilani nggih lajeng Ingkang kaping kalih menika inggih Aji. Ingkang aran Aji Pengasihan. Aji Prasya Dayanipun inggih saged to milut raos temah saged kapilut lulut lajeng nun manut dhateng ngarsa sareng ning ngarsa kula mekaten sinungkul. wah iki sing Aji Pengasihan iki genah wah ngeri tenan iki ngeri ditampake bles tak tampake kowe wah ampun kowe nyango jurang melu langsung Ampun ditamake menika. sebabe Menika boten wonten menapa marapanipun. apa Kados pundi menapa saged tumuju wonten Ngastina ing wekdal sakmenika? nanging sajakipun Prabu Aji Barang menika menawi to mangertosi kasekten paduka tasih kirang Kirang sinuwun. nggih Lajeng kedah kados pundi? menika kula kalian paduka iki kedah tumuju wonten ing Grojogan Sewu Karna wisata napa nek sinojokan wonten ing mriku wonten sawijining brahmana kang boten sanes taksih kadang taksih eyang inggih menika Eyang Baladewa ingkang peparab sakmenika Wasi Jaladara menika anggadhahi pusaka ingkang ngitapi-tapi ingkang nama Nengkala Dados kados mekaten sinungkul. nggih menika kedah saged kula regem kalian paduka Menawi kados mekaten sumawipun dherekaken tumuju wonten Grojogan Sinuwun. sumangga pacak baris tumuju wah
Kenapa, Mang? Kowe seneng ya seneng ning iling marang wajibane ndereke. Betul. Mang kono, Mang? Ya, Pak. Nunggu rawendaramu ya. Ya wah, Mang. Ngestoke dawuhmu, Mang. Kula ingkang sowan. Bupati Sudarma. Ayo Kau Sekar Suwito marang Kanjeng Rama Sakti. Oh, badhe Bupati Sudarma. Ya kaya mangkono Petro. Mekaten ngestokaken dawuh. Ngucap Sang Mahoresi Wasi Jaladara nadyan pendhita kang kaladuk yuswa pendhita kang kaladuk yuswa parandene jiwa kasatriyane tansah ketapan gambu ing lair batos wujud panedhana marang Gustine lenging driya tanpa sanes namung muhung kasuwargan langgeng kamuksan jati tambuh mangke arsa kajugaraken marang Kang Wayah Dewi Sri Tanjung. Yo pancene bener kaya mangko. Menawi kados mekaten sumangga kula aturi paduka jugaraken sinuwun. Wah, iya. Dados Kira banteng. Apa? Cepi. Ya. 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 Ya Wasi Jaladara. Wah. Ora iso iki. Begawan, kula aturi jugar sang begawan. Ora iso. Tetap Sajate kudu
Apa? Jugarke karepe dhewe. Ora mangerteni. Yen wong topo lagi manembah Gusti. Paton Pegau. Nyadong tuko ingkang kakung. Boten ateges kula menika nerak tata rami sang Begawan. Anggen kula pumawantun menika jugaraken paduka. Inggih wonten bab perkawis ingkang wigatos badhe kula andharaken. ora ana senenge gatian to manembah Gusti. Piye? Ananging miturut kula sang Begawan utaman darmaning gesang menika kalamun sampun saged ngutamakaken kayananing kawula boten namung mentingaken darmaning pribadi Ora. satemah nirwa marang sabadaning dumadi sang Begawan. Ora. Sing genangan Gusti ki kowe pigati kok tini bangsa padha-padha karo piye? Ananging ingkang badhe kula andharaken menika langkung pidatos sang Lho Begawan. nek gati manembah iki kok bantah wae iki sapa ta kowe? Begawan. Kula menika tasih kulunan paduka. Kula putri satriya sawo jajar. Tenan kula sang Begawan. Anakku kowe. Jebulan aku dhewe. Oh. Nak kula kok ya ora mangerteni to yen aku wis duwe. Wah. Lho, ayune kaya ngene. Mana ke gendewo. Wah. Oh, seneng aku. Kok yo, aku ora sungguh mertapa. Ora mangerteni kahanan jaba piye. Wis gede-gede ayu-ayu ginak hidup. Iki anake kula. Nggih kula pun Sri Tanjung, Po. Sri Tanjung. Gini ora ngomong dhisik. Yen ngomong lho ya. Ora bakal aku kok ya bengak-bengok ya ora. Nggih mboten dados kaya punapa, Po. Di ngapura ya nduk ya cahayu. Nggih, Po. Lah lak ngono. Ayem mak. Si Tanjung. Mboten dawuh, Po. Ayo isine rentok ae opo? Wadyo balamu kok piye to? Kok sajake lho grundelan ngono kok. Sawi rene. Cekle. Kula Bengkeman kegrojokan banyu kintir.
Nggih, wayah paduka tiyang. Lho, Tanjung. Wonten cawawa. Oh, sinuwun iki mau. Piye ta? Anggen kula sowan wonten ngarsa paduka menika inggih sesaringan kalian Prabu Parikesit wah. Prabu Parikesit. Parikesit. Lho, sito. Prabu Parikesit. Nggih. Endi cae endi lho? Iki Menika Prabu Parikesit lho wah. sing endi kula? Endi lho kula? Kula iki Parikesit iki. Lho, kula wayah paduka nata wonten ing Astina. Parikesit. Nggih, iki Parikesit. Tenan lho. Nggih. Masa lali. Pakaian grujuk ning grojokan. Parikesit tak duwe brengos. Lali cukur. Sik. Ananging ciri kasunyatanipun kados mekaten dewa. Lho, sik to, Bos. Parikesit. Nggih. Ayo. Rewo-rewo. Anu, Parikesit ki ngono kok sak ngertiku. Wong resik kok. Lho. Ya, kolomban resik. Kolomban nggih resik. Lho, sak banjur. Guntinge pun mboten landhep. Lho, ya dibacok wae. Lho. Kok mesti nok kentekan gunting apa ya? Lah pandemi niki mboten enten sing adol. Iki Parikesit. Nggih. Ya. Ora ngoten sampun kemutan to. Sampun kemutan. Kowe menemosi, Bro. Sampun kemutan. Parikesit. Nggih. Kayak mereka Parikesit. Oh, alam Loh. Lah mangan terus. pandemi. Pandemi kedah mangan terus. Nggih, sampun kemutan. Ya semu. Rada eling rada. Waduh. Ya. Lah rak ngoten ana ngono lah ya rada kemah. Macem. Lah, ya kira-kira Tanjung. Iki wonten dawu. Nanging iki jatine ana kok jugarke. Nganti jugarke anggo apa iki sajake wiganti ngono. Dewa kepareng matur wonten ngarsa paduka. Malih-malih menapa yen kula sowan wonten ngarsa paduka menika inggih namung nyuwun sih pitulungan paduka. Oh iya. Yen jaluk pitulungan yo mesti Taiwan. Lah rak ngoten jejere eyang menika kedah. Iya. Paring sampeyan Iya, dumateng sik. wayahe rak ngoten. Set menemas. Iya. Ya dimel wae lho. Si Tanjung, ya bakal tak ewangi. Cahayu. Apa? Lho napa? Awit ing wekdal sakmenika wa wonten wigatos tumrap Praja Ngastina. Praja Ngastina menika sampun kabedah wa dening Prabu Haji Barang. Leres menika ya. Pramila wa keparenga kula badhe ngampil pusaka paduka kangge sarana mrebat wangsul Praja Ngastina. Pusaka. Inggih kula badhe ngampil pusaka Nagala wa. Sang Dewi Sri Tanjung Cikrang Upadi Nanggala mulat sang wasi Jaladara
Jenengan paring kesit. Lho, kula paring kesit. Arep Menika leres pari kesit. nampil nang golo. Iya, namung sekedap kemawon. Menawi sampun karampungan mangke kula konduraken. Yo ora dadi apa wae ngono ora. Ora Ini. lho, kowe kudu mangerteni si Tanjung. Yen to ning Astina kuwi akeh senopati satriya-satriya kepethinggan. Lho, nika agul-agul para nika pun mboten gul melih. Iki ora mestine ngono. Kabeh iso dirampuni karo wayah-wayah kono-kono kok. Ananging cirka sunyatane kados mekaten Dewa. Sing bedah sapa mau? Kewajiban. Aji Jabrak. Aji Barang. Aji Barang. Lah yo, lah wau Aji Jabrang. Lentu. Baru mau kowe iki paring kesit. Edan iki. Ampun tuku. Lah wau klentu. Si Tanjung sapa? Kewajiban. Aji Bajrang. Aji Barang. Lah iya. Lah iki kala Aji Jabrang. Kowe iki ra ngomong. Kowe iki mundur-mundur ah. Sampun sesu. Aji Jabrang. Aji Jabrang. Sing leres menika Aji Jabrang. Si barang. Wes tuwa yo. Pun piye Dinut mawon. Si. Aji barang si Tanjung. Aji Jabrak. Aji Jabrak iki yo melu-melu. Selak kesuwen. Aji Barang. Ya sapa kuwi sing bedah Astina? Tuan. Ora ngerti sapa aku ora ngerti. Niku Prabu Masih Jodro. Dhisik Baladewa. ning wis tuwa. Lah iya, ora dadi apa? Lho, mengke Bangsa. lho. Ampun tuku. Lah apa to? Wis tuwa ya sing lho. Barang Aji Brajang. Alah Aji Barang. Barang ya mau. Nyala. Mripate Wasi Jodro. Oh. Nyamper kuwi Wasi Jodro. Lah, Oh, edan kowe. ya sing salah. Jenengan pun tuwa, paduka pun tuwa. Aku yen wis nesu ngene iki. Mengke mae kumat. Mae kumat. Apa ndulur mah? Lah niku saben-saben ceko watu. Aji Brambang. Aji Brambang. Aji Brambang niku. Aji Brambang kamu. Nggih. Keluarga ingkang sareh po. Pun. Sampun, sampun. Sampun. Kurang ngono. Ngono. Kurang sampun. Sampun yang sampun. Kurang jaman medatio. Abdan karo jalo. Untune copot kabeh. Sampun, sampun. Wis kene. Iki becike. Kelawan aku maju. Lho, bareng. Sampun. Boten po. Sampun. Duka menika dah mapan wonten mriki. Ora usah. Aku cek sekte kok. Lho, nyadane mangene sekte kok. Kula rem kemawon wonten grojogan sewu kula kalian Leres menika. Lah ya ora, ngene-ngene negara iki kudu karo aku. Dadi ayo bareng wae Pak. mboten. Kula hampil kemawon dipun beto kalian. Ana iki semene kono. Ora, aku iki kuat. Yen to anu kuat pecok wae ayo. Ampun. Lepas aja kami kaya. Niku duluk niku kula ampilem. Ora perlu. Ayo, yen perlu maju bareng karo. Kula Jawane kula ampil mawon. ora ada ngono. Ampil. Oh, lah itu.
Wah, yo, payah-payah Ngastina. Muga iso ngrampungi perkara iki.
Rinangkul kinempet-empet tusang ratnaning bawana Ana barisan saglar sapapan ngaku sapa kang dadi Sumurungkul, kalamun aku Sri Tanjung Senopati Putri kang bakal jaluk bali Praja Ngastina. ditepungake wae aku arangka nata ing Ngastina. Patih ing Ngastina, patih. Sri Tanjung, Ya kepiye Patih Woro? teko-teko bakal jaluk Praja Ngastina. Apa ora mangerteni? Sapurnaning perang Baratayuda antaraning Kurawa lan Pandhawa. Praja Ngastina wis dadi darbete pepundhen Pandhawa. Saputuwe kalungguhan kuwi wis dak pasrahake marang Prabu Parkesit. Kene aja jeneng sira mangerteni. Kalamun darbe kawenangan Praja Ngastina iki ora liya ya Prabu Parikesit. Ananging kene ya jeneng sira sak watu Gustimu wis pumawani ngekeh Praja Ngastina Dwara.
Bocah iki rada masuk angin apa piye ta ya? Piye to? Masuk angin. Iki pikirane rada kacau iki. Sri Jendul. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Ya kepiye? Yen to ngomong kuwi nganggo waton, aja waton ngomong nak ngono. Ya to, Mireng kepiye? sing ngendhek Raja Ngastina kuwi ya sapa? Lah ya Gustimu Ah, Prabu Adibarang Akeh Raja Ngastina. ah, krut. Mangerti yo. Yen kanthi kalungguhan iki Raja Ngastina kuwi ayem tentrem malah kewara. Kang Ustadi Nalendra ora liya amung Prabu Palikesit ngono. Ae tukang ngapusi kabeh. Tukang ngapusi. Sing untune gingsel kuwi sapa? Gingsel kuwi. Lah kabeh lho. Kabeh gingsel. Lho kabeh gingsel kabeh gingsel. Ngono kuwi sabenere Ananging nek wektu dina iki kasunyatane Prabu Adibarang kan wis gedhe. Raja Ngastina Adibarang iki wong endi to? Apa wong ngeplak kono? Rasa mboten sak kesuwen. Yen sekirane kuwi ora dibloke waris. Tukang cuk-cuk. aja kumawani kelawan Prabu Palikesit kowe. Mikir ora sih. Apa? Gagak. Aku yen karo sing sawiji ki rada gigrek aku. Sakmono balung tok. Pun direbut mawon, direbut. Wis ora usah kakean gunung. Entuk ra entuk Raja Ngastina bakal
kader kinetap ukoe ati Kadik dayane nengkala ambo wong 1000 2000 5000 maju ijen wangi pripun iki Monggo kula dherekaken sinuwun. mbacotake laku jeneng sira wis ora bisa ndulu marang lelakon kang sejati. Mengko dhisik bocah bagus. Jeneng sira duweni atur kang kaya mangkono. Jeneng sira pi sapa? Aku Bambang Widopatso. Sri Tanjung. Yen to titah kang muta netrane nyadyan ora bisa ndulu marang gelaring jagat. Nanging tajeming pangrasane bisa nyurung marang bebener kang sejati kosok balen kalamun to titah kang anduweni jangkep kanca indriyane nanging uta marang rasane Mengko dhisik Widopatso. Lirik kepiye jeneng sira duweni atur kang kaya mangkono? yen to ati wis kabel marang rasa kang wudu satemah bakal nglamurake sejatining pamawas rasa kang wudu wis nyikep marang weninging pamikir kaya-kaya kabeh kang nyata amung dadi saluhana mulo coba mungo nganggo telenging rasamu aja amung nganggo wadhaking panduku nganggo rasamu kang sejati kan Dadanglah kene aku bisa tak kaya mangkono. sakwise aku ketokake aji purnama jati kang hayane nyumurupi marang lareng kelakon kang sejati aku wis mangerteni kalamun jeneng sira iki amung kamus krama dening salah sawijining kalendra kang ngaku-ngaku sesebutan Prabu Parikesit ananging janjane jeneng sira amung kablituk parang juranging kanistan kang sejatine Prabu Kalawawu anduweni watak kang nista yaiku Prabu Aji Barang ya putrane Prabu Aring kang bakal males hukum marang para pepundhen Pandhawa
Yo Yai Topaks. Aku nelakake gedening panuwun marang jeneng Siku. Yo Yai, ora sang wasumelah. Kanthi tirta panguripan aku bakal maloyakake para kadang kang wis dipercaya kelawan Prabu Aji Barang. Cap wolawali winantaran pulung kadigdayan arepa wanita namung pulunge wahyu kawiryan karegem tirta amerta tirta panguripan minangka lantaran jalaran mulyane kampulyane uripe maneh pranayakaning Praja Ngastina. Kanjeng langit kelap-kelapan Gini Yai wis bebarengan kalawan Sri Tanjung. Lara-larae kepiye? Inggih kakang. Sasampunipun paduka dalah para kadang paduka kaperjaya dening Prabu Kalawau ingkang sejatosipun Prabu Kalawau ingkang sesilih Prabu Aji Barang kang badhe ngentih Praja Ngastina. Nanging kula saged ngemutaken dening Sri Tanjung kang wis kapus krama dening Prabu Aji Barang. Satemah Sri Tanjung bisa nglenggon lan bisa maloyaken malih paduka dalah para kadang paduka. Dadi kowe Sri Tanjung. Nggih. Matur nuwun ya. Matur nuwun. Ya ora kakang. Sing panuwun. Nun inggih Kakang Patih malah kepara kula nyuwun pangapunten dumateng paduka. Kakang Mas, Kepiye? kula suwun sawetahipun perkawis menika kula ingkang badhe amungkaskareng kaliyan Sri Tanjung pramila kula aturi paduka dalah para kadang sumiring saking papan menika kula ingkang ngrampungi perkawis Sing hati-hati. Ayo. Yai Topaks. kula wonten dawuh kakang Gak jaluk jeneng sira tanggapa kedheping liringing netranipun Kakang Yo Yai. nun inggih kakang. Sri Tanjung. Arep waspadakake. Hakon sumunar cahya. Aku kesengsem karo kowe Sri Tanjung. Kene sun ponto sun lelolel melu mukti ana ing prajaku Sri Tanjung. Tak ondo ayo tak yuk arwaku.
Bonus bersama Urip Bonus Channel.